Mula yen to jenenge Kresna Ratu Ndrawati kuwi durung mati, durung ilang saka lumahing bumi, langka kelakone Pandhawa Kurawa bakal rukun. Mula saka kuwi Baladewa, yen Prabu Baladewa ndangu cara kang bakal tak tindakake murih rukuning Pandhawa Kurawa, luwih dhisik Prabu Kresna bakal tak ilangi saka lumahing Bantala. Saja muntap ler kinetap duka yaya sinebi bang malingo macat patoning adin netra kocak ngundarandir hidup nyomangala cakra tanane ombaraneng sinabet metu tahanane kuwi ladalah akat wasis saning abad para Trayoli binantang Kresna Pandhaya. Kok murina kowe Prabu Baladewa? Saka ngarep gunemanmu tirik-tirik kepenak dimirengake talingan. Kowe saguh mbangun karukunan memayu hayuning jagat nata marang katentreman. Nanging bareng tekan wekasan entek-entekane gledhek pethele kowe ngalah sedane Yayi Prabu Ndrawati. Kowe ngaku pendhita, kowe ngaku brahmana jejubah kekethon gawa tesbeh. Nanging ambekmu kaya raseksa. Mongko ing tatak sumurupi pendhita mono watake ana 8. Siji ambek anuraga, loro tresnasih mring sesama, angka 3 tanduk aris ulat manis, angka 4 ing cipta demen tetulung. Sabanjure adoh penggawe cidra, ora kena gawe rusak, ora kena gawe serik, ngalah tan anggunggung diri. Kuwi ambeking pendhita. Ambek mulung perkara mau siji wae ora ana sing mbok enggoni. Kowe pendhita ngancam arep mateni wong. Kowe pendhita ndok njaba putih jero kuning. Ketoke suci ning jebul batinmu kebak kamilikan. Kowe pendhita ngembang semboja ing njaba jeromu ora padha. Baladewa piye? Kowe tak undang mrene iki mung tak konekseni niatku nggonku bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa. Aku ora mbutuhake sesorah. Aku mung butuh Baladewa nekseni perkara iki. Kowe gelem ya syukur wadene ora gelem aku ora apa-apa tetep begawan Kresna Pandhaya bakal gawe rukuning Pandhawa Kurawa. Aku kepengin murungake jangka Bratayuda. Kowe cukup nuntun saka kadewan yen ora karenan atimu Prabu Baladewa. Yen ngono cetha lolo. Wis ora dadak nganggo dikiki-kiki meneh. Ora dadak nganggo tedeng aling-aling lan ora aling-aling tedeng. Wis cetha loro ing atimu begawan Kresna Pandhaya. Cetha yen to kowe mrene iki sugih pamrih tur nganggo cara ngobak-obak banyu bening. Pendhita Kumprung. Kagir rungokno gobokmu, Baladewa duwe kapitayan ingkang surasane. Jangka Bratayuda ora bakal bisa diduwa. Dalan kuwi mujudake perang suci, perang pengadilaning Hyang Maha Agung. Ya ing kono bakal dumadining tembung sapa nandur bakal ngundha, sapa ing utang bakal nyaur. Jroning Bratayuda Jaya binangun mengkone bakal disaring watak-watak candala ingkang kudu ngundha hurufing pakarti. Jagat kang kebak kamurkan mengkone bakal sirna saka memala. Uriping menungsa bakal satatar kelawan drajating brahmana ingkang kebak ing karukunan. Ning dudu pendhita kaya kowe. Mula blak kotang terus terang. Baladewa moh nekseni perkara iki. Aku percaya yen to kowe bakal kelakon murungake Bratayuda Jaya binangun. Kowe kasembatan murungake jangka jagat mau. Ning yen kowe bisa nginger lakuning srengenge sing maune saka etan temeka ing jagat kulon walien srengenge saka kulon lumaku mangetan kowe lagi bisa murungke jangka Bratayuda Jaya binangun. Koko Prabu sampun paring duka. Malah kepareng paduka ngayom ngono ingkang Rai Ngastina. Pripun?
Baladewa kon ngayomi wong salah. Baladewa kon ngayomi wong luput. Mboten krasan napa gunane kula nunggu wong-wong sing ora kena ditata. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon Leregin canging alis Prisang mawe gandrum sabaran kadulu Ono Udawa tanpa tinimbalan Ih, lepat jagung pangeksa paduka Negari Ndrawati kadatengan mungsuh Nitik banderanipun saking negari Ngastina namung dipun pandegani dening Brahmana ingkang naminipun Begawan Kresna Pandaya iblis lalat njalora dawa umure parat piye Setyaki girangan kok moro-moro makprung tungkanen Setyaki Manuk semaring jajaran setan membo menungso wani barang amuk menyang Ndrawati sumuk nyawane idam trepluk kuandane konangan Baladewa entek nyawamu para amuk Suramrata Jalata sampun aja papalangi mboten nyan minggir mawon gelut menika ingkang tasih sekolipun kathah-kathahan lan sampun sepuh. Ora pertuli to, Baladewa Cara Kresna Pandaya capure kula. Nyuwun pangapunten, monggo kula aturi mundur mawon. Wah. Wah, titah semekian. Wah, ora pangling Setyaki grenjeng kowe. Apa abamu ayo? Karta marma gawe geger minggat to. Minggat piye? Di Prabu Kresna Banda tangan krincung sikile. Anggepmu apa? Gembelo sak kentheng mestaka madol kuwanen. Pancen aku wani. Wis ditekengi Bapa Guru Begawan Kresna Pandaya. Jagat iku ora bakal ana Kresna Ndrawati sing ana Kresna Pandaya. Kon rene tak ngene keset ndase. Piye? Ngenjak karo guruku. Apa abamu? Wah, maju jangkak kokop getihmu, keplak ndasmu rondo bojomu sak jege urip kowe. Sirahmu
Wah. Ah. Wah. Wait ya. What? Wah. Wah. Ah ha ha. Wah. Wah. Wait ya. Wah. Ah. Ah. Wah, yang. Hahaha. Wah. Wah. What? Oh. Ah. Oi. Sikilmu kowe. Wah. Sikilmu. What? Wah. Wah. Wush. Ah. What? Oh. Ah. Wah. Wah. As. On. Ah. Wah. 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 Out. As. Out. Wah. As. Wush. Wah. What? What? Wah. What? Wah. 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 What? Wah. Mario. Ai. Ah. Oi. Awas. Ah. Hut. Oh. Minggir, awas, minggir. Hut. Pop. Raine aping sencaki
Citraksi minggat tombo redep. Endi Prabu Kresna? Kresna apa? Kresna Pandaya ndi? Gak ana. Awas. Antem dadamu pecah. Loh. Hoi. Wah, loh, edian meletik metu genine. Loh. Wah. Hoi. Wah. Hoi. Wah. Awas. Kalah, kalah. Ya, bagus. Ya, wujal kuwi. Waka kowe Ujawa, kowe. Surak awas. Ujawa wati kaya tunggake Jarwa Gyati mesti wati ora wati jlajate apa Wait! Asih yang lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu keneng citra tanja Setyaki kula nuwun sarawuhipun Mara sepuh kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha bapa Arapan tindu kawana ketemu mantuku sing bagus. Ya Udawa tak tampa gawe gedhening atiku. Piye anakku Antiwati? Inggih wilujeng nirbaya nirsangsaya Rama. Syukur. Raya isih melu campur sari ta. Inggih tasih Rama. Syukur. Nek mangkat tutna ya wa. Inggih Rama, iya mbok tresnani ta? Inggih tasih, engko mbok wayuh. Mboten Rama aja. Nganti mbok loro tak tutuk indasmu kowe. Mboten Rama, iya. Wong urip wong bebrayan kuwi gegarane mung padha tresna tinresnan. Samat sinamadan daya dinayan, iya ta? Inggih Rama, mula kuwi. Mula nek dikandhani karo wong tuwa ki dirungokke dititeni. Ya, inggih. Rama Patih Harya Sengkuni badhe tindak pundi? Lah, aku ki melu ana kene iki ya mung ngrombong ngono.
Aku ki jane ana Semarang. Ning kene ya mung sok kala-kala nek kono prei. Oh ngaten, iya. Ning kono ya wis karo mbokmu. Mbokmu ya isih jalan. Oh ngaten ya. Monggo kula aturi kondur kemawon Rama menapa badhe aben ajeng kalian prajurit Ndrawati. Ora. Aku ki wong tuwa kok wae. Wong tuwa ki apa umume dadi wong tuwek. Wong tuwek ki ora usah kokean polah, ora usah kokean sing dibicara. Sing baku ndongake anak putu ben padha slamet wilujeng nirbaya nirsangsaya. Wong tuwa ki nek nyawang anak putu padha seneng tentrem uripe kuwi seneng aku. Nggih. Menawi katen monggo kula aturi kondur kemawon Rama. Bali ya bali ning aku tak ketemu dhisik karo ratumu. Sinundrawati. Iya, aku tak jagungan karo Prabu Kresna. Kula nuwun sewu. Negari Ndrawati menika wonten pernatan. Pernatanipun menawi wonten tamu saking Jawi negari mboten kenging lajeng daya-daya pinanggih kalian sinuwun Prabu Kresna. Langkung rumiyin kedah sapejagong kalian andhanipun utaminipun Wrangka Ndrawati Patih Udawa. Ngono. Nggih. Upama aku ora susah wong kowe iki mantu. Aku tak bablas rono wae. Ra entuk ta apa? Menika pernatan. Pernatan menika kedah dipun lampahi. Kula menika pangembat nayakaning negari ingkang kedah setya bekti ngugemi lan junjung dhateng pernatan ingkang wonten. Iya ngono kena ning pernatan ki kala mangsane owah merga saka kabijaksanan. Saiki tak jaluk kabijaksananmu reh ning kowe kuwi mantuku bedakno sengkuni karo wong-wong liyane. Ya wa. Ingkang nami pernatan lumadi wonten setunggaling negari menika mboten pilih kasih, mboten bancinde banciladan. Sinten kewala ketah manut pernatan ingkang wonten. Senadyan to menika kulit daging piyambak. Dek ngono, Pak. Lah nggih kersa menapa mboten pernatan Ndrawati nggih ngaten niku kersa nggih monggo mboten nggih kula aturi wangsul. Ya ngene ya, Pak. Apik-apikan aten. Mengko nek aku mbok lulusake ketemu karo Sinun Prabu Kresna. Kowe njaluk dhuwit pira tak wenehi. Mboten wonten caranipun Ndrawati mawi sogok-sogokan ngaten. Mboten-mboten. Nyokok kena ora dirake wong. Sing nyokok karo sing disogok padha butuhe. Ning ingkang betah namung ingkang nyogok kula mboten betah. Kowe kok suwe-suwe kok saya mrekitikke kuping kowe wae. Kowe ora ngerti, aku ki maratuwa. Maratuwa kuwi kang weweh swarga nikmating rasa kang menehi rasa pemarem. Kowe urip ana ngalam donya entuk marem jatining pemarem kaya dene bremara ngisep sarining kembang. Mongko kembangku anakku wadon kae isih kudup. Biyen mbok encup, mbok entupi ngalor ngidul. Nganti katemane saiki wis anak-anak. Anggepmu apa? Aku maratuwa kudune mbok luhurake, mbok aji-aji, mbok bekteni, mbok pundi-pundi. Ning kok pencilakan mripatmu kowe mbalekke karo maratuwa sing wis menehi swarga nikmating rasa menyang kowe. Kualik imanmu kowe wae. Kula mboten rumas kualik. Anggen kula sowan wonten Plasa Jenar nglamar diajeng Antiwati rumiyin inggih mawi pitukon. Pitungonipun nggih mboten sekedhik. Panjenengan badhe menapa? Nek ngono apa mantu arep gelut karo maratuwa? Nek perlu jotosan karo maratuwa ora apa-apa. Nek ngono anak wadon tak jaluk gawanen bali wis remuk. Ayo areng apa? Kowe tek ngono kowe wae. Nek ngono carane ora ngono lho, Pak. Ora ngono piye? Anu kowe
tak kandhake karo bojomu anak wedok Antiwati. Oh, tak pengin ngladeni kowe 7 dina mumet kowe wae. Golek liyane, guyangan oke. Oh, nek ngono kowe ora kenek digawe becik. Ing kene marganing patimu kowe. Dadah. Rama rasa sindeni, ya men. Dadah. Awas wae. Trang. Tang. Rasah nyakil. Ya men injoe ngono. Tang. Trong tak tangan ngarep kuwalik. Ayo wo. Ladenono maratuwamu le. Aja mung gelut karo anakku. Nek wani ayo karo bapakne. Ayo ngantemo. Sing tenanan. Kok dadak nganggo nglawus cara Klaten. Ngono kuwi wae. Sing adoh. Nah, ambruka. Angkat, antem, angkat, dugang. Awas kendangane dieling-eling. Oh, tak ndondang ngono. Nah. Awas. Walik. Tak ndondang. Pancen golek duit 100 ki abot. Ora pas meneh. Nah, ngono kuwi kira-kira. Ayo, males wae kowe. Nyuwun pangapunten, amit-amit. Ora usah nganggo amit-amit. Kowe nek ngantemi bojomu apa ya nganggo amit-amit. Ayo, ngantemo beneran rumiyin. Awas. Sing seru. Yedhek dadamu ora iso ngalor, repot anakku. Nyuwun pangapunten Bapa. Pangapunten dasmu. Utawi wani alingan. Kula mboten jarak kusimu kuwi. Mpun mendel. Mbok empun. Mantuk nggih. Mulih karepe ra karepe. Wani malah wani utawa pancen utawa ya inga. Antuk. Pripun man?
Nangis kok kaya bayi. Dia ngangge asek-aseken barang. Pripun? Utawa karo maratuwa. Salah yo. Biyen ampun delekke ampun ngepek mantu wong Darawati wong Widara Kandhang. Entene mungsuh niku besok tekan pundi mawon nggih tetep mungsuh. Aku salah. Salah ya anakku ditengi sik kok. Ane yen upama ora dilingo karo Udawa arep olehke lho Minarta. Pun tuwek niku. Tuwek ae ning petingane mendem. Mendem. Bompun mundur mawon. Maju le. Maju pripun kula enten sencaki. Enten Koko Prabu Mandura dadi ndok iyik kula. Nek kowe ora gelem maju nyut sapa? Trembelane. Pun mamingkir miko. Ora ngajar tenan wong maratuwa ora kajen. Sapa sing maju palagan ha? Ayo leganing atiku tandingono iki Patih Udawa. Nggih kendel Pondowani kowe ha. Apa-apamu wong Darawati maju wong sak negara. Urung kinarwan aja sumbar kaya bisa ndilat Tesi Abang. Wah babu. Maju jangkah cencang jenggot kroncal gua. Hei. Oi. Udawa, yo, ayo tur sasana bali piye ndi? Koko Prabu Ndarawati tak boyong yang Astina. Ning ora tak tumpakke kreta Joli Jempana ning tak bondo tangane, tak krincung sikile. Tunggale Minggato. Ora lunga pecah ndasmu. Saya jamu. Loh. Wah, edian. Wah. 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 Meletik. Wah. Wah. Ora masalah. Wah. Ora apa-apa. Ora apa. Wes. Penemban kula ngajeng malang kerik men kok repot. Tangan kula mung sesisih. Penemban. Wah, katon rawe-rawe gendera runtek Ndarawati. Ampun ajrih. Wong Ndarawati niku nek dideni gegeden ndas niku. Wong niku angger kaya Setyaki Udawa ngoten niku angger diwedeni malah ngandi-andi mesti. Wong kaya ngaten iki anggere diwedeni ora wurung ning endi-endi ming nusul mawon niku.
Mathuke wong ngene diwaneni mawon. Mangkeploki saka kadol trajane wong Ndrawati. Sopo Setyaki kowe ratu Srayaning Kurawa ora tedeng aling-aling ratu ngembat landian ndi Kresna ora susah golek isin Ndrawati ora usah golek Koko Prabu iki Setyaki langkauna bathangku legan golek momongan parat mati kowe wah wah woi woi Ayo, matno sastra jendramu tumpang so gunung ngrapalake. Tiban tanganku tinjung kerat nyawamu. Wah. Hut, wah. Hut. Pecah sirahmu kowe. Wah. Loh. Setan lalas mimpi menungsa bontong wis lacat popo bola tewa jarak panuk maning jajar trayo lipinan tamak glodak suara apa parat ngetir-tirke ngebruhi wong mlaku konangan bola dewa ilang nyawa bae sapa sing ora trimo iki bola dewani Durga kala padha sumira lara-lara padha mingata duit-duit padha murwa. Mari saking kersaning. Gunjang gancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang alis risang mawe gandrung. Wah. Edian. Sinten menika wau, Mbah? Nika naminipun Prabu Baladewa. Oh, Prabu Baladewa. Nggih. Piyayine rambute pun nyambel wijen ing tandang kridane mboten kalah kalih Untara. Wah. Kula dibalangke. Jambak rambut kula Setyaki babe iki temburi tampane Patih Udawa. Iki cengkiwing githok kula diuncalke lengen. Ngebruki Prabu Baladewa. Kula dijambak pepetke dengkul dikeprok sakayange. Mumet sirah kula penemban. Mangke riwen mangombe puyer. Engko ndarak iklan, mboten napa-napa. Angger mboten dikandhake cape. Pun sampean kok kalung kendhini kuwi napa? Niki andah iler. Mangke kula niku nek mpun nyambut gawe ndrejes ngene. Niku kula adahe ngriki, mengke nek kula ngelak kula ombe melit. Gilani, ngene niku nyat pedamelan kok. Ya enak.
Enak diparingi gendis. Kurang ajar nek wong mangan bareng. Mang maju teng payudan. Wah, trayoli binantang. Madal senjata gurone. Apa iki? Trayoli binantang gaman. Iblis lalet sapa gua gaman candak bongko kowe. Aja minggat. Waduh, mati aku. Aja minggat. Manuk semang jalan kuat. Tembo menungka kowe. Waduh, mati aku mati piye? Sambat piye? Kowe sapa? Kula ngaku kowe sapa? Waduh nyuwun pangan, njaluk pangapura piye? Baladewa kok jaluki pangapura. Ora ngerti iki apa? Rumangsamu gamanmu apa? Konengan Baladewa cocok nenggala bosok gulumu. Bongko kowe. Wut. Baladewa kok jarak mainan. Ayo, Munio. Jarak wong Mandura. Bosok gulumu. Jadilah bintang. Sanganane sanggambiane tertong kala padha lunga duit-duit padha teko. Gunjang sing langit pelakat. Lerken tangalis risang mawe gandrung wiladala uye. Wah, dudu karepe dhewe penemban. Yang turi ngakon. Nek kinten-kinten paitane niku ming cumpen, ampun sok nantangi wong. Baladewa niku wong boten umum nek nggarap wong kaya nggarap plastik. Mang mulih napa mboten isin kalih wong omah ratu perang kok kalah. Kalah tur mulih isih wutuh. Nek tak isin. Lah wis kondang kowe iki ratu rai gedhek. Mulya. Penemban arep maju. Maju ora iki rak eneng pengira-irane wong tuwek to. Wong tuwek kok senengane diatur. Ampun malang krik elek ya Meng. Tuwek apa? Arep kaya ngene rupaku, umurku kaya ngene nek gur nandangi Lasmini. Olah cara nandangi nyambut gawe ngejak nyinden. Ampun kemaki, ora kemaki. Wah, tuwekan nganggo sarung. Ya Meng. Wis arep kebak ilerku. Trayoli pinantang pangamuke. Begawan Zainal hilang nyawamu. Nah ngono. Sing enong meng rada entuk mayar. Gi. Kok ya manut wae. Rumangsane arep aku ora ngundhaki iki apa ora manut mangsamu. Wah. Sopo iki? Tangkang marang aku Begawan Zainal. Kleru Zainal. Lah iya Zainal, kupingmu bosok.
Za. Leh mung genah-genahke ngok lelu ngo. Awas. Yat putungmu kowe. Ayo. Wah. Ora diping 3 kok ora marem. Kedulak. Oh nyencel asem tenan kok iki. Awas. Mbah, ampun banter-banter. Ampun seru-seru, seru ya men. Mendang remuk. Dek terus. Salahe miwiti. Kuwi wong mentah kok mbok ajari. Mentah apa? Awas. Loh. Hai. Iki apa iki? Iki apa? Kula tiyang wong kok kaya tukulan suwek. Iki marep nandi iki? Kowe mesti sing kon nulak udan wingi kowe. Nulak udan ora mandi kowe, jalukmu rokok bentul kowe. Nyuwun pangapunten. Ora minggat keplek keperbatan pedhot puthungmu bongkok kowe. Lecet apa bongkok? Ayo, sambat to. Baladewa kok jarak. Bengawan Solo. Asuwe. Mundur, Ngger, mundur.